A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kama sayati inda qawlihi rubbama takhalar riya'u 'alaika haitsu la yanzurul khalqu ilaik wa biqadri tahaqqukika lan kelawan kadar oleh nyatake sira biwasfil khumul kelawan sifat nyamar ya tahaqququ dadi nyoto laga keti sira apa makomul ikhlas makom ikhlas hatta tatakhallaso sehingga dadi selamat sapa sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono kadar selamat min ru'yati ikhlasika saking ningali ikhlas sira wa bihadza lan kelawan iki rubbama dakhala ya tabayyanu dadi pertelo laka kedhi sira apa iflasu jami'in nas bangkrute sekabe menungso illa man rahimahullah kejaba wong kang den welasi Allah. Terlihatlah orang-orang yang sregep-sregep ibadah, sregep salat bengi, sregep salat duha, sregep zikiran pengilan liyo-liyane terlihat nampak lek bangkrut mergo ora ana wujude ikhlas illa man kejaba wong rahimallahu ta'ala kang melasi sapa Allah kejaba wong-wong sing diwelasi Allah. Lek sing diwelasi yo tetep wae ora bangkrut. Wa annal ikhlas lan temen satune ikhlas iku fi ghayati su'ubah ing dalem angel kang pantoke kangelan alan nafsi ing atase nafsu. Dadi nafsu ki lek kon nglakoni perkara sing angel menurut nafsu sing paling pol angel opo? Ikhlas. Ikhlas itulah yang aku betul-betul berat untuk mewujudkan kata nafsu. Wa annahu lan temen satune ikhlas iku a'azzul asya'i fil wujud luweh mulyaning perkara-perkara fil wujudi ing dalam kahanan kang wujud. Jadi ikhlas itu perkara-perkara yang paling mulia di dalam kahanan yang wujud ini. Wakila lan den dawuhke lan den aturke li Sahl bin Abdillah radhiyallahu anhu apa ayu sayin utawi endi-endining suwiji-wiji iku asad duluweh abot alan nafsi ing atase nafsu. Qala dawuh sapa Sahal al ikhlasu iku ikhlas. Perkara apa yang paling berat menurut nafsu wahai Syekh Sahal? Dawuh Syekh Sahal ikhlas. Ikhlas itulah perkara yang paling berat menurut nafsu. Li'annaha krana satune nafsu iku laisa laha fihi nasibun ndak oleh bagian opo-opo dalam urusan ikhlas. Iku laisa ora ono iku laha kadue nafsu fihi ing dalam ikhlas opo nasibun bagian ndak mendapatkan untung apa-apa urusan ikhlas. Sementara nafsu ki selalu kepinginnya dapat untung. Mbok nafsu ki perintah api tetap punya keinginan untung.
kowe iki wis sregep ngaji nyang badokan, akhlakmu tambah ono sing apik, cara mlakumu, cara ngomongmu, terus sregepmu jamaah tambah ono. Itu bisikan-bisikan yang masuk ke dalam hati. Kalau bisikan itu ternyata nafsu, walaupun perintah baik, pasti nafsu itu punya tujuan. Tujuanmu apa to nafsu? Lek kowe gelem ngono, tentu masyarakat kiwa tengenmu lebih sungkan, lebih ngegungki. Sajok sregep nyang badokan, Kang Fulan tambah apik, tentu membuat aku tambah ngegungki. Kang Fulan pinarak kene lho, tak kene kopi. Yo ya toh, kowe digungki. Mergo akhlakmu semakin apik. Ternyata itu nafsu. Memang kepentinganmu apa nafsu? Ya kowe digungke kuwi, dikagumi, dihormati, dimulyake. Aku seneng di ngonone kuwi. Itulah nafsu yang berbisik-bisik perintah baik. Ternyata punya mau. Wa qala lan dawuh sapa Yusuf Ibnul Husain radhiyallahu anhu. Dawe a'azzu sayin fid dunya, utawi luweh mulya ning suwi-wiji fit dunya ing dalam dunya iku al ikhlasu ikhlas. Ikhlas itulah perkara yang termulia di dunia ini. Wa kam ajtahidu lan pirang-pirang aku merangi fi isqatir riya ing dalam gugur kirya angkol saking ati ingsun. Faka'annahu maka kaya-kaya satune riya iku yang butuh tukul apa riya ing dalam ati ala launin akhara ing atase rupa liya. Berapa kali aku berusaha untuk menghilangkan riya dari hati ini, tetapi seolah-olah riya itu tumbuh di hati dengan bentuk lain. Jadi riya itu perintah nafsu yang didukung oleh iblis. Riya itu kepinginane nafsu, pamer ben digungke, ben dikagumi, ben dimulyake. Itu keinginane nafsu dan didukung oleh iblis. Setiap berusaha dihilangi ojo riya, itu tumbuh dengan bentuk lain. Kaya wong salat, atine ketekanan bisikan-bisikan. Lek salat sing khusyuk, maca Fatihah sing genah tartil, iku Gusti Allah demen. Ruku'e sing tumuknina, iktidale tumuknina, sujude sing tumuknina, dan seterusnya. Ternyata itu perintah nafsu. Apa tujuane nafsu? Didalangi oleh iblis. Njur gak paham dipraktekni salate Fatihah tertil bagus, ujung-ujunge pas tahiyat sing diwaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim walaqdallin. Kok iki Fatihah? Kenapa? Ya pancen kuwi tujuanku. Piye? Kowe tak kon mikir-mikir sing khusyuk, sing tertil ben lali tahiyatmu kleru Fatihah. Itulah aku adalah nafsu sing dibantu iblis. Nah, riya juga begitu. Qala dawu sapa as-Syekh Abu Thalib Al-Makiyyu radhiyallahu anhu. Wal ikhlasu utawi ikhlas indal mukhlisin mungguhe wong-wong kang ikhlas iku ikhrajul khalqi ngetokke makhluk an muamalatil khaliqi saking ngibadah ing zat kang dadekke. Jadi kerja terhadap Allah, nyambut gawe marang Allah, rupane menghambakan diri dengan bentuk sholat malam atau zikiran dan liyo-liyane, itu kerja terhadap Allah
dan kepingin ikhlas. Ikhlas piye? Ojo sampai makhluk-makhluk ikut-ikut dalam urusan ini. Ojo sampai makhluk-makhluk itu ikut-ikut dalam urusan ini. Umpamanya ben dikagumi tangga, ben dihormati tangga. Loh, tangga kok sik kepikir? Berarti ikut-ikut campur tangan tangga iku atimu melibatkan mereka, berarti tidak ikhlas. Wa awalul khalqi utawi awali makhluk iku an nafsulah makhluk pertama. Jangan sampai kamu libatkan di dalam kerjamu terhadap Allah yang namanya nafsu. Nafsumu ojo sampai mbok libatke ning urusan kerjamu marang Allah. Nafsumu perintah, ojo riya, ojo pengen dielem, ojo pengen dikagumi, bener-bener sing khusyuk. Apa to tujuanmu nafsu? Ben oleh swarga, ben selamat saka neraka. Berarti ini melibatkan nafsu. Nek panjen ikhlas tenan, ikhlasi mukhlisin tidak melibatkan nafsu. Wal ikhlasu utawi ikhlas indal muhibbin mungwe wong-wong kang demen ing Allah iku alla ya'mala yen to ora ngamal sapa wong amalan ing amal-amalan li ajlin nafsi krono arai nafsu wa illa lamun ora dakhala mengko manjing ali ngatesiman apa muta baqatul iwadi bandingane liru au tasawwafa utawa kepingin sapa wong ila khadzi tab'in maring bagian watek. Kalau orang-orang yang cinta Allah ikhlasnya mengeluarkan ikhlasnya ialah tidak melakukan amalan-amalan krono diri sendiri, apa maneh krono masyarakat lan tangga. Ben tambah digateni bojo, ben tambah disayang maratuwa, apa maneh bojo lan maratuwa. Diri sendiri saja bodoh amat. Jadi tidak dipikir diri sendiri. Jadi ngamale ora krono dirinya, melainkan ya murni krono Allah. Itulah muhibbin. Wal ikhlasu utawi ikhlas indal muwahhidin mungguwe wong-wong kang nyuwijake Allah iku khurujul khalqi metuning makhluk anin nazar ilaihim saking ningali ilaihim maring makhluk fil af'ali ing dalam pira-pira penggawe wa tarkus sukuni lan sukun lan tinggal anteng wal istirahati lan tinggal ngangsu bihim kelawan makhluk fil akhwali ing dalam pira-pira tingkah. Kalau ikhlasnya orang-orang yang mengesahkan Allah, Allah itu esa itu satu itu ijen deweni, ndak enek sing madani, dadi ngijeni. Ikhlase wong-wong sing nyujeke Allah itu keluarnya makhluk jauh dari memandang mereka, jauh dari memperhatikan mereka. Jadi wis belas gak merhatekne sopo-sopo lan opo-opo, mung Allah wae sing diperhatekne. Mbok cedhek wong pirang-pirang ya gak kepikir kaya oleh salat ning sandingi wedhus-wedhus ya lho. Apa njur golek pamer wedhus, ben dikagumi wedhus, sampean kuwi lek salat kok bagus men ndak. Dadi yo gak cari perhatian dari wedhus lan liya-liyane. Makhluk-makhluk kabeh itu ndak diperhatike. Keluar makhluk ini dari memperhatikan mereka dan meninggalkan rasa nyaman, rasa damai dan istirahat dengan mereka.
Artinya bersama mereka-mereka hati ini tidak merasa damai, tidak merasa anteng, dan tidak merasa istirahat, malah jadi jipek kabeh. Malah jadi jipek kabeh penak mulih wae sujud marang Allah. Mergo kumpul-kumpul ndak ndadekne ati ki adem ayem ning malah dadi sumpek rupek. Nah, itulah ikhlasnya muwahhidin, keluarnya makhluk dari memperhatikan mereka. Fa idza ahmal abdu nafsahu, mongko tetkalane nyamarke sapa al abdu kaula nafsahu ing awake, wa alzamaha lan majibake sapa abet ing awake at-tawadhu'a ing tawadhu, wal mazillata lan ing asor, wastamarra lan netepi sapa abet ala zalik ing atase mengkono-mengkono tawadhu, hatta soro sehingga dadi apa zalik lahu keti abet iku khuluqon pagerti wajibillatan lan dadi watek, sudah menjadi pakerti dan wateke. Karakternya fulan itu ya seperti itu, selalu merasa dirinya tidak punya kelebihan apapun. Jadi tawaduk di sini merasa tidak punya kelebihan apapun yang membuat dirinya dimulyake, dikagumi. Tidak, karena betul-betul dirinya merasa tidak punya kelebihan apapun dan merasa dirinya itu memang betul-betul asor, betul-betul ino, sehingga perasaan ini menjadi khaliyahnya dia sehari-hari, menjadi wateknya dia setiap saat. La yajidu bi haitsu la yajidu, kelawan sekirane ora nemu sapa abet lidogdoti maring rupeke abet, ora nemu alaman ing loro, wala lima zillati lan ora maring asore abet ora nemu tokman ing rasa, sehingga seseorang itu terhadap rupeknya dan terhadap asornya tidak merasakan itu loro dan tidak merasakan itu rasa. Piye perasaanmu dadi asor Kang Bulan? Gak ngrasane apa-apa iki? Enjoy ae. Dadi nafsune takon yang awake dhewe. Piye Kang Bulan rasane dadi wong ino? Gak ngrasane apa-apa aku. Jadi sudah menjadi apa kuwi karakterku, ndak merasakan apa-apa. Fakhina idzin moko ing dalem nalikane mengkono-mengkono laya jitu tata zakat dadi bersih apa nafsune abet, wayastaniru lan dadi mencorong binuril ikhlasi kelawan nur ikhlas apa qalbu atine abet. Dengan begitu maka hatinya jadi bersih, dan dengan begitu nur-nur ikhlas bersinar di dalam hatinya. Wayanalu lan merkoleh sapa abet min rabbi saking pangerane abet a'la darajatil khususiyah ing derajat-derajat khusus kang luwih luhur. Jadi menjadi orang khususnya Allah. Ini fulan, orang khusus ini. Nah, khususnya Allah, orang-orang yang dikhususkan Allah mendapatkan derajat kekhususan dari Allah yang luwih luhur. Wa yuhassilu lan ngasilke sapa abet ala aufari nasibin ing atase bagian-bagian kang luwih sempurna minal mahabbatil hakikiyah saking mahabbah kang hakiki. Dia mendapatkan cinta hakiki yang sempurna, membuat hati ini
betul-betul Allah itu segala-galanya. Bagaimana tidak segala-galanya? Allah itu betul-betul maha baik terhadap aku. Sampai-sampai aku digawe loro bila aku senyum lan bunga. Mergo Gusti Allah di mataku maha baik. Jadi gawe ini aku loro ki tentu punya tujuan baik. Apa tujuannya baik? Ben gak loro. Aku digawe loro ki ben gak loro. Aku dicekoki karo bapak nganggo jamu sing pahit banget. Iki loro toh? Tapi tujuannya bapak ben gak loro. Mergo di mata bapak aku iki gak sehat alias loro, mulano dipulosoro dicekoki. Katone gawe loro, tapi tujuane maraske saka loro. Berarti Gusti Allah gawe loro aku iki kepengin maraske aku saka loro. Loro apa iku? Penyakit hati, hatine sakit. Qala Syekh Abu Thalib wa mata zalla lan kapan-kapan ino sapa wong fi nafsi ing dalem awake wong watta doa lan asor sapa wong indan nafsih mungguh awake wong falam yajid mongko ora nemu sapa wong lidzallati maring inone wong ora nemu to aman ing rasa wala li tawtati lan ora maring asori wong ora nemu khisan ing rasa. Fakot soro moko teman-teman dadi opo azullu wat tawadu ino lan asor iku kaulu anani wong. Sehingga ino lan asor ini sudah menjadi itulah aku. Dan ino serta asor itu tidak ada rasa bagi aku. Karena tidak ada rasa, kenapa harus gengsi, kenapa harus malu, wong dene rasa. Nah, asor dan ino sudah tidak dirasakan karena tidak ada rasa. Dan itu sudah menjadi watek dan akhlak dirinya. Fahadha mongko utawi iki wong iku layak rahu ora sengit sapa wong azzamma ing den wodo minal khalqi saking makhluk liwujudin nafsi krana wujuding kekurangan fi nafsi ing dalam awake wong. Dengan demikian dia tidak benci, tidak geding lek diwodo yang datangnya dari makhluk. Mergo pancen merasa dirinya itu cacat, kurang. Asor lan ino merasa dirinya asor lan ino lek diwodo yo pantes-pantes wae. Lek disorke yo pantes-pantes wae. Memang itulah aku. Kenapa harus sakit? Wala yuhibbul madkhalan ora demen al madkha ing pengalem minhu saking makhluk li faktil qadri wal manzilati krana kasepene derajat lan pangkat. Ora demen dilem. Ora demen dilem yang datangnya dari makhluk karena memang merasa dirinya tidak punya posisi dan kedudukan yang mengharuskan dielem. Lah wong aku ki wong ino, wong asor. Lu kok dimonggo-monggo? Haruskah aku demen? Ini aku kudu demen apa kudu wedi? Wong ing atase wong kere, wong melarat, tukang pemulung pendapatan 15.000 per hari, kadang rong dino ramangan mergo ranti duit. Pokoknya melarat polo maran duwe. Lu kok dimonggo-monggo Kang Fulan? Iki aku kudu demen apa wedi ya? Kenapa kok bingung Kang Fulan? Lah mergo memang aku ndak pantas dimonggo-monggo. Aku ki wong ino. Haruskah aku demen dimonggo-monggo? Mula ora demen dilem mergo merasa tidak punya sesuatu yang pantas dielem fi nafsi ing dalem atine wong. Di hati ini merasa tidak punya sesuatu yang harus dielem-elem.
Walaupun tuh sebenarnya kiai tetap aja merasa tidak punya apa-apa. Karena kiai itu apa di depan Allah? Hanya Allah lah yang segala-galanya. Jadi kiai oleh ditempeleng mlebu suat mlebu neraka ya neraka lah. Kanggo apa bangga dengan kiai? Sehingga oleh dilem monggo Pak Kiai, monggo Pak Kiai. Haruskah aku bunga? Mergo aku tidak punya apa-apa. Dan kiai di mataku bukanlah sesuatu yang bisa diandalkan. Fasorot mongko dadi apa azzullatu ino wa do'atu lan asor iku sifatan lahu, sifat lahu kedhe wong. Ino lan asor itu sudah menjadi sifatku. La tufariku kang ora misai ing wong apa lazimatu luzumi zubala. Wong kang netepi ing ngilangi tletong lizubali kedue tukang tletong. Wal kasahati lan nyapu lil kusahi kedue tukang nyapu. Wahuma utawi ngilangi tletong lan nyapu iku sunatani pekerjaan loro lahu kedhe wong. Lek pancen tugasku ki nyapu, ya nyapu lah. Apa terus nyapu ki ino? Ndak, memang aku ki pantes nyapu. Orang melarat kaya aku omah ra duwe penghasilan gak duwe terus duwe pekerjaan nyapu. Lu kok ino? Ndak, ini bukanlah sesuatu yang hina. Inilah aku. Fasor moko dadi kasa iris sonai kaya sekabehi pira-pira penggawean. Warubama fakharulan terkadang ngrasa agung sapa wong akeh bihima sebab ngilangi tletong lan nyaponi reget li adamin nazur krana ora anane ningali ila naksihima maring cacate nyapu lan ngilangi tletong. Memang nyapu itu haram, membuat Allah murka. Memang ngresiki tletong itu haram, membuat Allah murka. Berarti bukan sesuatu yang cacat. Kalau tidak cacat, kenapa harus susah? Malah aku bunga. Fahadhihi mongko utawi iki martabat iku wilayatun azimatun lahu, iku wilayatun wilayah azimatun kang agung lahu kuti wong min rabbi saking pengirane wong. Inilah kekuasaan yang agung bagi dirinya dari Allah. Artinya dirinya telah dikuasai oleh Allah. Aku telah dikuasai oleh Allah sehingga apa-apa yang Allah tidak murka bagiku tidak hina. Walaupun toh ngresiki tletong. Qad wallahu temen-temen merintahi sapa Allah ing wong ala nafsihi ngalahke nafsune wong. Nafsune dikalahke atas pertolongan Allah. Nafsune beruntak-beruntak kang kapan to pensiun saka nyaponi saka ngresiki tletong. Memang kenapa? Gengsi dong. Kowe itu di mataku bukan siapa-siapa. Jadi jangan kamu menguasai aku. Kalau perlu kamu saya kuasai. Itu nafsunya tidak mampu menguasai orang. Justru orangnya yang menguasai nafsu. Karena orang itu telah dikuasai oleh Allah. Sehingga mampu mengalahkan nafsunya. Nafsunya gengsi-gengsi, tidak ada gengsi. Selama Allah tidak murka. Tidak ada itu mulia kalau ternyata Allah tidak ridho. Wa mallakahu lan milikke sapa Allah ing wong alaiha ing atase nafsu sehingga nafsunya dimiliki. Ini tak miliki awakmu, terserah kamu mbok itek-itek apa piye. Sehingga nafsu menjadi miliknya. Sebagai barang yang dimiliki harus nurut terhadap yang memiliki. Kowe arepe tak dol apa tak buang, itu aku yang berhak. Bukan kamu yang ngatur aku.
Wong aku pemilik dan kamu yang dimiliki, wahai nafsu. Faqahharuha mongko nyereng sapa wong ing nafsu biizzi sebab mulyane Allah. Dadi nafsunya dipaksa, kowe kudu gelem ngene, Allah gak murka. Kowe kudu gelem ngene, Allah ridho. Nah, lah tapi gengsi lho Kang, ra gengsi-gengsian. Tapi gak ana sing ngelem, gak ana sing menghormati, ra lem-leman. Nah, wa hadza utawi iki qad wallahu ala nafsih iku maqamun mahmudun makom kang den puji, mahbubun tur kang den demeni. Makom inilah makom yang terpuji dan makom yang didemeni, yaitu selalu kepingin membuat Allah ridho lan demen walaupun to nafsune beruntak-beruntak, walaupun to dihina-hina diasurke oleh masyarakat. Biarlah orang-orang menganggap diri ini asor, memang menurut aku yo asor, tapi saya harus berusaha orang yang terbaik di hadapan Allah. Nah, makom seperti inilah makom terpuji dan makom yang didemeni. Wa ba'dahu lan iku sause hadza maqamul mukasabat utai makom kabuka. Setelah ini ada makom lagi, makom kabuka. Hatinya terbuka dari tabir-tabir penghalang, sehingga bisa memandang apapun yang membuat Allah ridho dan apapun yang membuat Allah murka. Dengan begitu, apapun yang ia lakukan karena Allah saja. Bi asraril ghuyub kelawan sirri-sirine perkara gaib. Jadi perkara-perkara gaib yang sirri itu terlihat karena mata hatinya telah dibuka dari tabir-tabir penghalang, sehingga siri-siri itu terbuka. Lek kapan kesandung alhamdulillah, lu kang fulan kok alhamdulillah nyapo. Mergo aku lali karo Gusti Allah. Dan Gusti Allah ngelingi, aja lali aku gludak. Alhamdulillah matur suwun Gusti panjenengan elingke. Lek awakmu innalillah, mergo menurutmu ini musibah. Ning menurutku musibah itu nikmat. Nikmat dari Allah. Allah ngelingke aku, ojo sampai lali Allah. Loro yo alhamdulillah. Kenapa ke alhamdulillah? Mergo Allah kepingin ngelebur kekeliruan dan kesalahanku selama ini terhadap Allah. Mungkin aku suul adab, ora tata krama, lan iku ora bisa diumbah kejaba loro, kejaba kelawan loro. Aku yakin Allah pengen ngumbah iku, mulakno aku alhamdulillah matur suwun Gusti, kotoran-kotoranku mang umbah dengan loro. Atau kepingin ngangkat derajatku, yo alhamdulillah maneh. Jadi setiap apa yang diinginkan Allah selalu alhamdulillah. Wa man kana summa qala mengkono lidawu sapa seh. Wa man lan utawi sapane wong iku kana lamun ana apa halu tingkai man ma Allah taala sertane Allah taala ana iku azulla ino tolabahu moko murih sapa man ing ina wastahlau lan milang-milang manis sapa man ing ina. Barang siapa yang selalu merasa ino, barang siapa yang selalu merasa asor bersama Allah, aku iki bukan siapa-siapa, Allah lah yang maha segalanya. Jadi aku iki bukan siapa-siapa, Allah lah yang maha segalanya. Dan rasa ini ditanamkan terus menerus, maka ia tidak mau kehilangan rasa itu, malah mencari-cari supaya rasa itu selalu lengket. Ojo sampai saya merasa tidak ino bersama Allah. Kama yatlubul mustakbiru kaya oleh murih sapa al mustakbiru wong kang gumedhe al izza ing mulya. Wa yastahlihi lan milang-milang manis
sapa mustakbir ing mulya idza wajadahu tatkala nemu sapa wong kang sombong ing mulya. Begitu pula orang yang gumedhe, orang yang sombong selalu mencari mulia, selalu mencari pujian, sanjungan dan dikagumi dari orang-orang lain, dan itu terasa manis kalau ia menemukan. Binara Mbah Kiai, badhe tindak pundi Mbah Kiai? Ini orang yang sombong merasakan itu manis. Merasakan itu manis orang yang sombong. Fa in faraqa dzalika dzulla, mongko lamun misai sapa mustakbir, fa in faraqa mongko lamun misai sapa wong dzalika dzulla ing mengkono-mengkono ino saatan ing dalem sak mangsa, taghayyara mongko dadi owah apa kalbu atine wong li firaqi khali krana pisahe tingkahe wong. Wong sing sifate ino asor ndak punya harga sedikit pun, kalau sampai merasa punya sesuatu, sampai merasa percaya diri, maka hatinya berubah. Hatinya berubah, kenapa kok aku begini? Kenapa kok aku begini? Aku ini siapa? Kama annal muta'azziza, kaya teman satene wong kang gumedhe iku idza faraqat tatkalane misai al izza ing mulya saatan ing dalam saat takat daro mongko dadi butek ale ngatasi muta'azziz apa aisu pengupo jiwane li anna zalika kronos temen setune mungkon-mungkon mulya iku hayatun nafsihi, uripe nafsune muta'azziz. Begitu pula orang yang gumedhe, kalau kehilangan mulya sesaat saja maka kehidupannya jadi butek, mergo hidupnya nafsunya sebab itu. Kenapa ya orang-orang kok ora bodo salam nyang aku, biasanya assalamualaikum bayi bulan badhe tindak pundi. Kenapa ya kok begitu? Sekarang takzimnya mereka kok hilang. Kenapa ini? Nah, jadi resah gelisah, mergo seneng dimulyake. Sehingga kalau mulya itu hilang, jadi bingung kenapa ini kok hilang. Golongane wong gumedhe seneng digedhek-gedhekne, golongane wong demen dimulyake seneng dimulyake, sehingga lek mulya iku hilang, bingung kenapa kok jadi begini. Begitulah orang yang merasa hina dan asor. Kalau hina dan asornya itu hilang, maka menjadi bingung kenapa kok aku merasa pede ini. Faizan la budda lil murid min isqati jahihi wa ihmali dzikrihi wa firarihi an mawadi'i istiharihi wa ta'atihi wallahu a'lam bissawab.